Diara dan Dina Fernandes juga ada. Yuk, si punya pamer bojo bisa nyanyi boleh. Ini bapak depan bisa nyanyi pak, sama saya boleh. Pak yuk nyanyi bisa. Ayo, ayo. Punya lagu boleh ya, request. Siap. Kowe ngapusi nganti sepene suwene aku nganteni nangis batinku grantas sorepku talas kabas netes elu cendol dawet cendol dawet cendol dawet dawet cendol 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 dawet dawet cendol cendol dawet dawet cendol dawet seger piro mas terus gak pakai ketan jiro lu 456 pitu walu rating tak ding deng rating tak ding deng rating tak ding deng lele lele duduk lambi anyar sing neng jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku goyang ya mas bro duduk wangi mawar yen tak sawang neng mripatku nanging kowe lali nglarani kaya aku neng opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer cendol anyar neng ngarepku cendol anyar iki mas siapa namanya tekane kowe ngapusi ini Mas Gemblong nangis batinku enggra matur suwun bosku netes selu cendol dawet cendol dawet cendol dawet dawet cendol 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 dawet seger piro 500an enggak pakai ketan jiro lu 456 pitu walu rating tak dendeng rating tak dendeng rating tak dendeng lele lele goyang dong Mas Gemblong sama Pak siapa duduk lambi anyar sing neng jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku ada yang bisa nyanyi nggak? Ayo joget aja Mas Gemblong ada siapa lagi ayo ayo maju ayo duduk wangi mawar yen tak sawang neng mripatku nanging kowe lali nglarani wong kaya aku neng opo seneng aku yen mung gawe loroku pamer bojo anyar neng ngarepku citra janji tekane kowe ngapusi nganti sepene suwene aku ngenteni nangis batinku enggantas sorepku talas kabas netes elu cendol dawet cendol dawet cendol dawet dawet
Ada Mas Gemblong, ada siapa lagi di sana? Goyang yuk, ayo. Asik. Dudu wangi mawar yen tak sawang ning mripatku, nanging kowe lali larani wong kaya aku. Neng ngopo seneng aku yen mung gawe loroku, pamer bojo anyar neng ngarepku. Neng opo seneng aku yen mung gawe loroku, pamer bojo anyar neng ngarepku. Woyo woyo. Waduh, sambutan luar biasa Mas Gemblong. Bapak siapa?